Niki lho. Iya. Wong sedekah niku kuncine ikhlas, buat dhuwit niku kudu ikhlas. Kula pun atur nglakoni. Nglakoni apa? Buat dhuwit 1000 ikhlas, Pak, dadi 60.000. Apa kuwi? Loh, tuku togel. Sayang kopi kok kleru jane entuk 300 aku. Pak polisi iki lho, Pak. Wong iki nyoto iki kaya Pak Sapa Haji Samsuri ku, piyaine ora kulino napa niki tombok togel, ora ono judi, main ceki dan lain sebagainya. Haji Samsuri Mboten nate tombok togel. gak tahu tombok tapi titip. Lho ngawur ae. Mati titip yang masyarakat bahwa itu adalah pekat. Betul Penyakit masyarakat. Salah mungging pemerintah, dosa mungging agama ora kena larangan kuwi Mas. Dadi nek wong sedekah kuwi kudu nggih senenge wong akeh. Gawe senenge wong akeh wis kunci ikhlas kaya warga mriki nyenengke wong akeh, insyaallah swarga panggonane. Contoh meneh sapa? Panjenenganipun Mas Kangko Dalang. Bengi iki gawe senenge warga Ngesong, warga Banjarjo, insyaallah swarga panggonane. Sinden-sinden ki nyenengne wong akeh swarga. Dadi sapa wae sing gawe senenge wong akeh Tanpa pamrih mesti munggah swarga. kuwi wis pasti. Pasti nyuwun. Pasti kuwi piluange agama. Jenengan nek krungu malaikat lambene ditapuk rasa balik lho, Pak. Lho kok iso? Sampeyan iki lagi ikrok loro kok nuturi wong. Pancen Joko yo ngono lho. Kuwi gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga linambaran rasa ikhlas. durung karuan. Kok iso rong karuan? Lah jenengan ngerti cawe dok sing nggone dang 1000. Kuwi gawe senenge wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina rong wengi sak pijete. Lah. Lah jan mlebu swarga apa ora? Aku tau liwat kono. Piye ning dang 1000. Ana cowok rambutnya dawa. Aku mlaku diceluk. Celuk piye Mas? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong. Weh nganggo parikan. Nggih. Kowe yo jawab nganggo parikan. Kula nggih klop bales damel pantun. Pantun. Tuku duku katutan pari. Maksude Mangke kula mriku kalih Pak Samsuri. Ngawur kok latu-latu. Saiki kowe aja dikebyah-uyah lho. Lho, aja ngawur lho, Be. Aja ngawur lho. Pripun? Kae wong sing ning Gedang 1000, kae lak nganggo pamrih. Ana pamrihe. Golek duit, golek imbalan. Heeh. Oh, dadi nek nyenengke wong akeh niku kudu ikhlas tanpa Pamrih. ora arep-arep Duit. Ora golek imbalan, Mas. Niku pun pasti. Pasti. Nyuwun sewu jenengan teng mriki lak ndalang ta. Dalang. Gawe senenge wong akeh mboten. Gawe seneng wong akeh. Nek ngono sampean kok bar mayang, Pak Lurah ora mbayari sampean, sampean ikhlas ora? Ikhlas swarga, gak ikhlas neraka. La insaka apa Mas? Mbok karo Sakartum. Beda. Loh, jawab dhisik kok beda. Lah aku nggawa yoga, nggawa sinden. Ah, sampean ora ikhlas neraka ngisor dhewe sampean. Campur sekipu niku sampean. Sekipu sapa? Jero sando niku sampean kancane. Ya ora iso. Sik. Piye gawe senenge wong akeh kudu Ikhlas. tanpa Pamrih. ora arep-arep Bayaran utawa duit. sampean bar mayang niki kan nyenengke wong akeh. Bar mayang mulih ora bayaran, ikhlas ora? Jawaben kene Solo niku nggih adoh. Sik aku tak takon omahmu endi? Tuban. Tubane lak adoh. Nggih. Heeh. 3 jam. Upamane ya iki bengi iki kok kowe ora dibayar. Ikhlas ora? Ikhlas nang swarga apa neraka kowe? Beda level, Bro. Bebek, kowe Tuban kene iki nggawa sopir, nggawa mobil tuku bensin lho ngetol lho, Be. Ikhlas ora dibayar aku. Ora dibayar. Ikhlas. Lah kok ikhlas? Lah wis lunas lho. Lah wis ditransfer karo buwo lho aku. Lho iki wis lunas ta, Be? Wes. Lah aku kok urung. Engko ya. Lunase itu kok ngarep gen-genah, tiwas aku mat ratap. Aja nyepelekke Mas Kangko. Mas Kangko ku dalang kondang, dalang hebat, dalang laris SSN. Aja ngawur kuwi. Wong SSN lho kok pamer. Lho. Apa SSN iki? Sarjana seni, Mas. Kula sak rating kali Mas Dodok. Lho. Sing ngendang ki dosen lho. Mas apa, Mas? Eskar to? Utuh. Napa? SSN MSN. Alah opo kuwi? Eskar, Pak. Sarjana seni magister seni. Kowe apa? Eskar. Eskar ki apa? Sarjana kerawitan, Be. Sarjana karaoke. Lho, dadi aku kancane Mbah Mudin Ahmad. Nyuwun sewu lho, Pak, ngriki ngrembug perkara bersih desa. Niki kula tak urun sekedhik babakan ilmu tuwa. Oh, klungsu-klungsu nek Oh, iya. Nggih, nyuwun sewu babakan king menapa kok desa utawi warga niku kedah ngawontenaken bersih desa. Jenengan ngertos sebabipun mboten? Sebabnya apa, Be? Iki Mas Kangko ya ora ngerti lho, Be. Sampeyan ngerti apa ora? Ora ngerti. Ora ngerti omong kok. Lho, ngene tok. Aku ben paham, ben nek ora ngerti sampean takon.
takon. Berena diluk Nyapa? Graji cangkemmu. Nesu lho, nek Aku ki wedi arep jawab kok ndak kleru meneh ngono lho. niki babakan nyusun niki mboten guyon lho, serius lho. Lho ki wis serius. Ora aku ngati-ati ditakoni. Lah nggih sampean bleset jawabe guyon, bojomu tapek lho. Lho sik to. Weh, wong perkara tanggapane kok ndagel kan dadak nglelang bojo lho. Iki ngomong perkara babakan ilmu tuwa, Mas. Nyuwun sewu, king napa kok kedah ngawontenaken bersih desa. Niku wujud syukur marang Gusti Pangeran. Pangeran sapa, Mas? Diponegoro. Gak aku iku malah sesuk Jenenge pangeran ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. malu bertanya sesat Di jalan nek ora ngerti kudune takon. lah ya kok nesu awakmu. Niki wujud syukur. Awit Syukur. menungso niku sampun diparingi tubuh ingkang jangkep, diparingi nalar, diparingi nyawa. Heeh. Lah kenging napa to Gusti Allah niku kok nyiptakne sirah digawe siji, ning kuping digawe loro. Mata digawe loro, irung digawe siji, kuping digawe loro, lambe utawa mulut digawe siji. Sebabe napa? Sebabnya kok date ngono. Sampeyan iki jane dalang capopo to sampeyan. Mas, sebabe kok date ngono. Sampeyan ki kudu menangan lho aku balane jenengan. Dalang niku modal piwulang. Bener. Babakan Jawa niku paling gak dalang kudu ngerti. Iya. Kenapa Gusti Allah nyiptakno kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji? Sebabe apa? Sebabe apa, Be? Lho nek mboten ngerti takon. Lek takon piye? Yo, Mbah, sebabe apa, Mbah? Ngono. Luwih tuwa. Aku jane arep jawabmu dilek kleru. Duh, jawabe pripun? Badhe jawab apa napa? Kenapa kok Gusti Allah niku maringi kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji, tangan loro, peteng siji. Udele siji. Sebabe napa? Sebab apa? Mergo menungso niku ken eling. Maksude eling, Be. Berpikirlah 2 kali sebelum kamu melakukan satu perbuatan. Eling lan waspada. Sadurunge tumindak napa-napa kudu mikir ping pindho. Ben ora salah kedaden. Kenapa driji kok 10? Drijine sampean pira? 10. 10 kowe, Be. Lah sampean jenenge awas ora to? Kowe kok ngecek. Ki 10 kok ngomong 10. Bekar nek. Pira niki? 10. Lah kleru lho. 10 be sing aduan kene ketok kok. 1 2 3 4 5. Sampean simpen sik. 5. 10 9 8 7 6. 6 tambah 5 pira? 11. 11 kok jadi 10. Mau kok ngomong 10 lho. Sampeyan sampean golek tambah kok gitu Pak kan. Lah ya kok iso luwehi lho. Sik, Be. 1 2 3 4 5. Simpen. Tabung 10 9 8 7 6. Niki pira? 6. Niki pira? 5. 6 tambah 5 pira? 11. Lah jare kok 10. lek golek Sampeyan tambahan cacat kok bener lek sangklir sampeyan dadi. Jangkrik. Lah lek menghitung kok dhuwur kok. Lah sebabnya apa menungso kok mesti diweni driji 5. Driji tengen 5, kiwa 5, driji sikil tengen 5, sing kiwa 5. Lah sebabnya apa? Niku merukun Islam. Rukun Islam. Wong urip nalika dilerekaken wonten alam donya dipun kandhut ibu Nawa Candra Dasamuka. Nawa Candra Dasahari nek kuwi aku ngerti. Kowe ngawur sik to iki. Nawa Candra Dasahari, Nawa kuwi sanga, Candra ki sasi. Dasa ki 10 hari dina, sangang sasi 10 dina. Lah niku lho. Goblok pun ta iki. Kok niku menungso niku dilairke wujud keadaan urip. Urip niku napa? Urip ki iso ambekan. Sik to, Be. Kabeh kok kleru. Yo Sampeyan sesuk Aku iki nek jawab ini wedi lek kleru ngene iki lho. sampeyan sing spesifik urip ambekan cacili yo ngerti nek urip niku ambekan. bener to, Be. Urip niku napa? Urip ki iso obah. Kabeh nek urip ya mesti obah. Sampeyan nggih nalar lho, Pak. Pak sampean kudu menangan lho begiki lho, Pak. Aku gah lho, aku nek sampean kalah lho. Lah pangertenku kuwi kok. Nek jenengan pengen ngerti artine urip sampeyan kudu goleki kayugung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat 5 Pancer. Pandhawa. Salah nek aku. Gampot jalan tenan. Iki lho sampeyan kudu paham. Sik, saiki tak balekne wing anu, coba Ndro. Kuwi omong urip, urip ambekan salah. Obah ya salah. Nek miturut kowe urip ki piye? Lah mulane ngaji. Lho, lah kok ngerti alibata ana pira? Nate ngaji napa mboten? Alibata akeh pira? Alibata. Lah, 30 termasuk lam jalalah, Bos. Wis tak iwangi. 30. Nggih. Alibata ana pira? 30. Niki ketara tau ngaji. 30 ndul gundul. Alibata niku 3.
Alibata sajim kakok dadal. Sing takok sajim hakok sapa? Kula niki takok Alibata niki wonten pinten? Lho, Diitung ora ngandel. Alibata sak Sing takok sak iki sapa? Alibata akeh ana. telu. Lah, ngono lho. Iya celuk-celuk. Ngaji lho, mbae diceluk-celuk. Mbah, Pak Mbah. Hubungane apa urip karo Alibata iki lho? Loh, jenengan nek pun ngaji mesti ngerti artine urip saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. diwaca A I U. A I U tegese. Aku iki urip. tenan tiba TB nggih pinter ya Bos ketoke gundul ngono kuwi. Paham lho mboten? Nek ora paham dicatet aja meneng ae. Boyo sekali-kali ana pulpen isine mek rokok tok niku lho. Dicatet. Alif fathah A, alif kasro I, alif domah U. A I U. Artine aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa, Bik? Saka apa? Lho kok takon aku sampean tak takoni kok takon. Sampeyan tanggapan ping 12 kok mosok urip asale saka sapa ora ngerti. Urip kuwi asale saka Gusti Allah. Alah sing ngomong sapa? Lho, Ya bener Salah to, neh Bik? to. Salah neh aku jawab selalu salah. Gusti Allah niku maringi tapi enten lumantare. Lumantare saka sapa? Sapa? Bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. Yang Urip kuwi asale saka babibu. yang Babi, artinya B. Bapak, rabi, ibu. Iya. Ngono lho. Catet ya, Bik. Catet aja kok ngene lho. Kena gawe goro-goro paling gak ndek bahan lho. Iya ya su. Oh, urip ki saka asale saka Bapak, Rabi ibu. babibu. bapak rabi ibu. Pun paham dereng? Paham, paham. Alibata ana? Telu. Ah, ngono. Oh iya. Iso takoni karo Mbak Sukron, "Kok Alibata piro?" "Telu lho, Pak." Oh, dalang edian mesti ngono. Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah urip ki diwiti saka kapan, Bik? Nah, urip diwiwiti saka kapan? Sekolah lahir. Oh, malah kasumtu wa bika. Kowe ndalang kene cuk, aku salah terus ket mau. Aku jawab anak Bos, bener lho ket mau. Sampeyan ditanggap ning kene ping 12 kok Bos, iso aja kasih gelut, jawab. Apa gantian apa piye Aku bayarane? ki aku jawab ki ora anu lho, aku yo mikir ning salah terus. Lho, salah sapa sampeyan ra gelem sinau? Aja mek ngapalne wayang tok, akhirat kuwi dipelajari. Habu minas, habu minallah. Sing artine, Bik. Apa kuwi, Bos? Lah, Wis pokoke ngono kuwi. Oh, Lah lek mitur kowe. lho kok miturut aku bayarane akeh sampeyan lho sampeyan takon terus. Lah kuwi gaweane ya abot re, Bik. 50.000 nek 50.000 tak jelasne. Iki lho dhuwit. Oh, cari lho. Ya. Ah, ngono lho. Jerbasuki iku mawa bea. Aja main njaluk ilmu terus sekolah wae bayar kok. Sampeyan merguru ora bayar. Mulane sesuk aja ngejak aku neh, nek sampeyan kelangan 50 ngono lho. Lah kape melok sapa? Iya mela-mela Pak, mela-mela. Balik lek mana? Distek 50. Lho, sampeyan ikhlas ora? Ikhlas. Lah ya ikhlas kok dibalekne. Oh iya wis karepmu. Lah iki ya 50 iki. Alah cerewet. Ki mau urip iki asale wiwite Urip niku asale saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. diwaca tatitu. Urip kuwi diwiwiti saka tatitu. Ah. Yang artinya? Balita nganti tuwa. Oh, tati itu ku balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengno urip. Lah wong urip iki kudu Golek gendaan. lah. Cangkeme elek to. Mayang ke dhuwit 50 ning Dang Sewu. Ah, saja nih. Mas Kangko. Apa? Nyuwun sewu ampun saya dipercaya omongane TB. Lah ngapa? Wong niku nek kakean ngomong niku padha karo kaya wong edan, tong Ya. kosong berbunyi nyaring. Jane jawab aku wis bener Bener, kabeh. nggih. Ning aku disalahke terus. Arep mirang-mirang Berarti kowe kakean ngomong. Kakean ngomong. Tong kosong Berbunyi nyaring. apa-apa nek kakean ngomong Kaya wong edan, kaya wong stres. Ah, Diam kuwi- itu adalah emas kunci wis kuwi. Diam itu adalah Emas tong kosong berbunyi nyaring. nyaring. Wong nek kakean ngomong kaya wong edan ora enek isine. Wis pasti. Pasti, Mas. Deal ya. Deal. 50 tak balekne nek ra trimo. Ngomong. Diam itu Mas tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakek ngomong kaya kaya wong edan, niki pun pasti. kaya wong kentuk, Wong gendeng, wong gendeng. wong petuk, Ha, wong sampel. ha. Jenengan dalang jam pinten? Jam 09.00. Iku tugasnya napa dalang? Omong. Omong dhewe ngoten Yo niku. nganti jam 4 esuk. Lho iya piye.
jam 09.00 nganti jam 4 esuk. Heeh. Omong dhewe. Iya. Diam itu Mas, tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakean ngomong kaya wong gendeng. sampean ngomong ke jam 09.00 nganti jam 4 Heeh. ngomong dhewe. Heeh. Syarat cirine wong edane apa, Mas? Cirine wong edan ki omong dhewe disauri dhewe udah mlebu pasar. Iki omong dhewe disauri dhewe. Bengi iki wong ngesang nanggap dalan gendeng. Sesek to, Win. Cirine wong edan apa? Omong dhewe udah sobo pasar. Nyuwun sewu, Mas. Jenengan nek adus ngaten nggih damel blangkon beskap jarik ngaten. Ya udah ta adus kok. Udah. Udah. Apa? Syarat kedua terpenuhi. Heeh. Nek jenengan nek tumbas terong bayem ngaten niku teng ngene toko bangunan. Ya ora to, celuk kok celuk. Dateng budi. Nang pasar. Sampeyan sebuah pasar. Sapa pasar? 3 syarat terpenuhi. Jelas gendeng sampean iki. Hah? Ngaku apa ora? Nyapa? Edan to sampean. Ya ora masalah. Aku wis krasa nek arep mau edan iki mau gendeng-gendenge ora apa-apa. Tapi jenengan ngaku mboten. Ya ngaku. Ning sing edan, sing gendeng ora aku tok. Sopo? Ya, Kok. Ngerti wong gendeng kok ditabuhi. Sinden, ngerti dalang gendeng, yogane gendeng kok disindeni. Dagelan, ngerti enek yoga dalang sinden gendeng, kok dagelane ndagel. Berarti kowe termasuk gendeng. Ya ora dalang sinden dagelan karo yoga. Lah, Mbah Lurah, Lah Mbah Lurah piye? Mbah Samsuri, Mbah Samsuri, gendeng. kuwi ya bijaksana soalnya gelem nglumpukne wong gendeng-gendeng. Boten sampean ngakoni pura nek edan. Hah? Mbok ngakoni pura nek edan. Ya ora no. Tenan ra ngakoni. Ora, iki pakaryan iki gaweanku. Tanggung jawab apa, Be? Tanggung jawab. Dadi- Dalange kon ngomong kon ngoceh sapa nge paribasane. Dadi mboten ngakoni. Ora ngakoni. Sampean tak takoni. Takone apa? Ana bocah telu jenenge Eka, Eko, aku. Iku edan kabeh. Heeh. Eko wingi ditambah ke rumah sakit jiwa waras mulih. Heeh. Eka waras mulih, Eko waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Oh, ngakoni ngono lho, kok iso ket mau mbok omong ora usah bulet. Lho, sik. Ngono lho, Pak. Mbok ngaku ket mau lak bar to san. Dadak iku eo niku. Sampeyan piye ngendika piye to, Bos? Bos sampeyan iki lho. Ana bocah telu gendeng edan. Jenenge Eko, Eka, aku. Eko niku gendeng ditambah nang rumah sakit jiwa niku waras mulih. Sing Eko ditambah nang rumah sakit jiwa waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Lah iya, ngono lho ora gelem ngakoni ket mau. Aku maksudnya dulure Eka karo Aku sapa to? Sampe sing edan sapa? aku. Sik. Pun, kok kula uruse Pak Kangko. Wis, Aku dulu ngono, aku kan mau jalan penerip blas aku. Sakarep BTB. Aku ra omahku Blora Jawa Tengah. Untuk wilayah Kediri aku kan ndak ngerti ora paham. Aku mangki ning dalan kepethuk bocah awake kuru. Awake kuru gek sirah iki apa ki gundul ngene iki. Tak tekoki kan, Pak nyuwun sewu badhe nyuwun pirsa sing enten wayange niku pundi. Ora. Tak tekoki niku lho dalange Pak Kangko Mas. Ora. Bareng aku rada maju sithik 100 meter ana wong wedok. Mas nyuwun sewu niku bocah edan. Apa kowe mau ngerti? Kok cirine wong edan piye? Kenapa kok wong edan? Lho dijawab iki ora ngono Oh, kuwi. nek takoni apa ae jawabe ora. Ora. Kuwi wong edan. Wong edan. Kowe apa ngerti? Ngerti. Ning ngene pos kampling mau to. Lah sampean ngerti, Bos? Ngerti aku ya anmu. Lek kowe ngerti apa ora iki mau ngerti? Lah kowe ngerti bengi iki tanggapane pira? Ora. Lho kowe nek ngono. Kowe dhewe sing Bisa edan. kowe dhewe karep ngono kancane. Kowe wis ora usah baca 1 2 3 4 5 6 7. Nyambel setengah tak nggih. Oke, boleh. Lah kowe ngerti iki? Iso apa Pak niki? Ngerti apa ora? Mboten. Lho. Mboten aku. Mau kan ngomong piye? Ora, iya. Bener kowe ndel. Sing ndi sing mbok pilih? Burine Lho, ngerti niki ora? ngerti no. Oh ya wis ngerti. Kok iki? Ana Lope, ana Wiwi, ana Mayang, ana Dita. Nah, Kok ya pas lek mau golek sing rondo kowe. Lho, priye to Pak? Rondo niku status. Heeh. Tapi aslinya dia tuh memang tidak berkendak untuk menjadi janda. Untuk Niki berpisah. kahanan. Heeh. Yang penting orang nglakoni apa-apa niku wis apik ya to, Nduk. Dijogo ya. apa nih? Ya maksudnya paling gak marwahnya sebagai seorang wanita itu dijogo kaya buah iki. Nduk. Kowe kok milih Wiwi nyapa to Mas? Kowe kok milih Wiwi? Yo kan sing apik dhewe saiki lho aku tukar tambah karo bojoku to mbok vario siji wani lah aku. Lah kowe motor grene kreditan lho kok dadak arep mbok tukar tambahke. Gendong, Mas.
Mang aku bakon bayar. Oh bayar dia toh? Aku tau kon gendong bayar. Iki kan pas. Iki mah kowe ngerti ra? Apa? Ngendikane buwa mau, Apa? Bu Widowati ngersake pramen ketoprak. Paham ora kowe? Ketoprak. Lho iya no. Judule apa? Judule iki Damar Wulan Ngeratu Minak Jinggo Edan karo Kencana Wungu. Pemainnya sapa? Pemaine rasa kakek ya wong telu iki ae wong tanggapane murah kok. Iki sono kon iki. Sing njaluk sapa mu? Sing njaluk Bu kami tuwa, Pak. Bu kami tuwa, Bu Widowati. Widowati. Oh. Kowe dadi apa? Aku biasa no, nek kaya ngene iki paling yo bambangan. Dadi Aku dadi dayun. Dayun kok bambangan, bambangane Damar Wulan. Loh, gak bambangan aku. Aku dadi apa? Damar Wulan. Ora, Damar Wulan kok gundul. Kaya Minak kakek. Jinggo ya? Minak Jinggo. Terus iki dadi Kuwi Kencana Wungu. Damar Wulane sapa? Loh, Damar Wulane Pak Kangko, mergo gagah dhuwur bagus. Saged ketoprak mboten? Iso. Lah ora percaya aku. Saged ketoprak? Iso. Yai balik Padrim. Lho, jenengan aja omong. Nek omong kula niku percaya wiraga, Wicara. wiraga utawa Ekspresi. ya bersikap cara mlaku cobi-cobi nyun sewu. Jenengan jumeneng. Ngetoprak koso. Ha. Aja dicekeli ngene. Dibenakne. Damar Wulan kok nyekeli ngenean. Piye. Sikap sempurna. Ha. Dodo dibuka. Jeplang tangan. Bokong rada ngedit sithik. Nah, pun mlaku. Ya wong kudu ngising. Sakit nggih? Iso. Ceritane niki Ya. mangke awake dhewe Minak Jinggo karo Damar Wulan teko teng ngene Dayun aku celuk Dayun. kok. Oh ya Dayun, Iki- teko ning Kencana Wungu. Ning gone Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, terus ngambung aku tapi aku cocok gelem. moh, kowe moh. Gelem aku. Kowe iki moh kok gelem. Lah aku gelem nek diambung. Lho lah kene kok gelem. Lah ayo kok. Tapi kon ngambung tenan. Yo ora lah nek. Kok ngidoni lah ngidoni. Wis pokoke aku tarayu gak gelem terus melayu. Jaluk laporan ning Damar Wulan kowe seneng karo Damar Wulan ngono ya. Iya. Ngerti ceritane ya? Insyaallah. Yuk, iso ra weh bendrong sik jogete. Anu disara apa ora? Ya disarno no. Piye siap nyara piye? Yuk. Tururuk no lho, Bre. Nyarno iku sesek to modern iki. Lho, lah nyari ya biasa rene Nyar kok. halah aku ketoprak lawas Konjuk para tamu kakung sing Jogudeng. kreatif. Lho, lah nyarne ketoprak ya ngono kuwi to, Be. Lah siaran dhewe opo kok nyun kagunging paksami sugeng pinangi kan ketoprak iku cara lawas. Lho, aku dene Iki rada bonafit Pak nggih. Oh, rada modern. Lah rada modern. Piye? Perhatian pada Bapak penumpang semuanya, selamat bergabung dengan Ketoprak Dwi Jolaras Indonesia. Bapak ketoprak ini adalah ketoprak yang bebas asap rokok. Juga ketoprak ini akan ditempuh dalam waktu 3 jam 40 menit. Di pramugari yo, Cuk. iku kaya pramugari kok. Nah, iki Kira ora tau numpak pesawat aku. Ayo ketongane Mas. Nih. kowe iki iso tenan lho, Be, aja ngawur-ngawur aja iso-isonan lho iki. Iku aja. Tabuh. Lah kowe nek gak ngerti ya Lho kok suwi to. Ini Mas duduk. oh piye? Mas, nek kentongan kuwi tabuhe cilik. Soale iki kentongane wedok. Lah nek iso wedok. Nek tabuhe sakmene. Sakit. Tabuh. Ngene lho, coba bayang lho to. Ku iso bayang lho, Bro, sampe lho. Ya. Tabuhe sing cilik, tabuh gedhi lho sakmene. Ini. Aduh. Ngapa-ngapa kowe iki diwene kok ya ora matur pun to, Be. Kok ya dipasne. Pasne apane? Lah mosok ngene iki digawe kili ta, Pak? Dipasne iki lho, sampe lho, rene. Gede ke gede, cilik ke cilikan. Sing pas. Lah iki lho. Ah, iki pas iki. Iki nek subuh sakmene iki. Heeh. Yo. As-salatu khairum minan naum. Syarat, Bro. Ya anu kowe dandan sik no. Kowe dandan sik kowe Minak Jinggo dandan sik. Minak Jinggo ngapung ke dandan? Lho dandan Minak Jinggo kok dandane kuwi ya elek Minak Jinggo kok ngono kuwi kok. Iki apa-apanan iki? Minak Jinggo iki dandan BTB iki. Minak Jinggo gak ganteng kok. Ora Minak Jinggo iki elek kok. Mati kowe iki ra iso ilang EB. Ganteng barek ya? Mosok ganteng. Lah ora percaya. Piye? Kocok. Kok dandane Mbak Dwi sing paham. Ada nani kene Mas. Ben ganteng kok aku ben seneng. Ono demit.